Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan liman qala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa qala fi ayatin ukhra wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ibn Abdillah al-qail al-umratu ilal umrati kafaratun lima bainahuma wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah al hadith aw kama qal wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah amma ba'du ulama anal fadil para kiai para alim, para ibu nyai ingkang tansah kawula hormati, Bapak Kepala Desa Sumber Bening, para sedaya pejabat pemerintah dari semua tingkatan yang berkenan hadir, para bapak ibu hadirin hadirat, sedaya tamu undangan, khususipun panjenenganipun ingkang minulya Bapak Haji Suparji dalah Ibu Hajah Supiah ingkang saweg kemawon nyempurnakaken rukunipun agami Islam dalah sedaya keluarga ingkang dahat kinabekten. Sarang-sarang monggo kita ngunjukaken puji lan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang dalu menika sampun naktiraken kula panjenengan makempal sarang-sarang derek-derek mangayu bagya atas walimatu tasyakur syukuranipun panjenenganipun Pak Haji Suparji dalah ibu ingkang alhamdulillah mulai kalau berangkatan ngantos kundur atawisipun niki nggih tasih utuh alhamdulillah. Kita dongaaken mugi-mugi haji ini pun piantun kekalih khususipun menika dipun tampi wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sedaya amaliyah-amaliyah tindakan-tindakan kebaikan selama wonten ing tanah suci dipun tampi dening Gusti Allah. Segeta dosaken dan mengantarkan haji panjenenganipun kekalih menika dados hajjan mabrur. Haji ingkang mabuk, ingkang mabrur. Amin Allahumma amin. Lumebere dumateng kula panjenengan ingkang dalu menika rawuh derek-derek mangayo bagya wontenipun syukuran niki duka titi wancinipun menika kalih Gusti Allah nggih tasih diparingi takdir saged nindakaken menapa ingkang panjenenganipun kekalih tindakaken inggih menika nyempurnakaken rukunipun agami Islam. Ajeng kula omong nek nomor 5 niku kok nggih rada angel. Lek biasane pun niku dipun sebutaken rukun Islam niki enten 5. Siji syahadat, nomor 2 salat, nomor 3 zakat, nomor 4 puasa Ramadan,
Lha iki arep kaji niku sik abot. Pilih tuku Tegalan dhisik. Pilih tuku mobil dhisik. Lagi arep blongkoe terus daftar kaji. Wis tuwek wis arep mateke lagi daftar. Wis butuh nopo-nopo lah timbang ora. Ini ki makanya aku lagi ngomong di nomor 5 ini cek abot ya wong kalah karo le tuku Tegalan kalah karo le ngapi iyo omah para rawuh ingkang kawula mulyakaken haji niku suatu amalan-amalan fisik benten kalih sholat. Sholat niku nggih amalan fisik. Enten rukun-rukun sing kudu diucapno samping perbuatan pergerakan rukun sing kedah diungelno lek mboten diucapke mboten sah. Enten sing rukun-rukun niki ora kudu ngucap mboten napa-napa. Enten sing rukun-rukun niki ora kudu ngucap mboten napa-napa. Tapi lek haji niku sedaya rukun-rukune niku namung perbuatan fisik. Sedaya. Dados wektal haji niku mboten nenten kewajiban untuk mengucapkan ini mboten nenten. Mboten nenten iki benten kalih salat, lek salat takbiratul ihram Allahu akbar. Niku kudu diucapno. Fatihah kedah diucapaken. Nggih tasyahud akhir, donga selawat, tegene tasyahud akhir, uluk salam sing pertama niki kedah dipun ucapaken. Tapi lek haji mboten enten. Nopo sing kudu diucapno mboten enten. Pertama rukune niat. Niat niku manggone teng ngene manah. Niat niku manggone neng ati. Niat ingsun haji, niku koyo atine muni ngono pun sah. Niku niat. Masalah lek ngecepret nawaitul hajja wal umrata, nawaitul hajja gitu wa akhramtu bihi, nawaitul umrata wa akhramtu biha. Itu leng ngucap kini ki namung sunnah. Boten wajib upomo lisane boten ngucap ke mek meneng mawon sing ngomong atine nggih niku lho jenenge niat. Lho ngoten. Nalika tawaf misalipun. Pokok mubengi Ka'bah ping 7. Gek le mubeng niku berlawanan sekalian hubungannya jarum jam mubungnya ngiwo lek kak mubuk tawaf niku mergo nopo ati niki manggone sisih ngiwo tujuane nopo cek ati niki cedak kali kak kali Ka'bah lu ngoten makane ngubungi ngiwo ngeten niku lek tawaf pokoknya mubungnya bener mas yo karo tawaf niku mek meneng tok. Mas yo kalih tawaf niku arep biasane lho nggih. Ni saking cetil-cetile wong. Kalih tawaf niku wis mek meneng, pokoke mubenge bener sah. Napa ngoten niku? Sa'i antarane Shofah Marwah, Shofah ndek kidul Marwah tenggene ler. Wis pokoke rono mlaku mbali neh, rono ping 7 yo wis. Napa ngoten niku? Dadi masalah donga niku sunah, mboten wajib. Sing wajib lek mlaku kowe ngeten iki. Tawaf niku sing wajib yo lek mubeng niku wae. Masalah donga Allahumma sampe merem-merem niku jan yo ora wajib. Nggih. Wukuf nggene Arafah misalipun. Pokoknya Mbah Parji niku tenggene tanah Arafah niku ya wis.
Pokoke wujudul had wujute wong sing haji mulai tanggal 9 Dzulhijjah, 9 besar mulai lingsir srengenge sampai surup srengenge malam riyoyo. Pokok Mbah Parji Bu Supiyah niku ning Arafah kono gak metu. Ya wis sah wukufe. Bu ning kono sekak apa remi terus. Lha kan mboten-mboten kewajiban kudu ndonga. Harus berkata begini di Arafah, harus begini. Enggak ada. Lek ra ngene rasah, mboten. Mboten ngene. Pokoke ning kono tok. Asline ngeten iki asline. Balang jamroh akoba wonten ing dina riyaya besar balang jamroh ula wusta akobah tanggal 11 besar ula wusta akobah 12 besar ula wusta akobah tanggal 13 besar pokok ngantemi pener mlebu cubungan kerikile niku ya wis sah. Kowe ngantemi nggih ngeten, lek ngene kan nguncale gitu. Eh ngene ngene iki lek uncal-uncalan. Kowe ngantemi kan ngeten, wet. Niku ngantem, romyuwi seperti itu. Kowe ngantem, wet, watu mlebu ning ngene cubungan. Niku pun sah. Gitu. Lek dinese dongane ya bismillahirrahmanirrahim. Lah ini kan dongane ngantem, Mbah Parji rapal lagi balik. Rajiman lisayatin waridan lirrahman hajjan mabrura wa sayan mas maskuro krono rapal ki ngarepe niki dhuwur sing mburi cendhek awas paci ndasmu ya oleh ya sah-sah ora batal lha ya napa ini mung ngoten niku wis. Kok ngono iku bener wisan ngoten. Sing gak bener iku lek watune gak mlebu cubungan. Nek iku sing gak bener. Ning balang jumrah ngoten niku. Wis makane sedaya rukun-rukun haji itu semuanya perbuatan fisik. Dina mung ngoten niku dadi upama wong niku jan mendhok katik banget. Gitu. Kaji pokok duwe dhuwit mek ngono tok. Wayah manasik yo gak tau melok. Akhire teko kono jak ngoten-ngoten niku mosok wis buyar. Kaji iki yo mek unak-unuk ini ta. Ya bener. Dadi momo nek wong sumber bening ngomong ngono yo gak salah, Pak. Ya pancen yo mek unak-unuk tok ngoten niku kaji. Iki maknane kaji, maknane umroh. Haji itu adalah qasdul bait, menyengaja ke Baitullah. Niku syar'an, secara syar'i pendefinisian haji niku adalah qasdul bait lin nusuk. Pergi lunga menyengaja duwe kretek karep lunga tengene Baitullah, nyambangi Ka'bah dalam rangka apa? Beribadah. Niku syar'an. Tapi cara lughah, secara bahasa yang namanya haji adalah mutlakul qasdi. Pokoke nyang di kono kuwi jenenge haji. Kowe mutlakul aku pengen nyang di lho kuwi jenenge haji. Cara tiru bahasa, cara luas. Kaman sir nyang pinti ndongko ini. Iki dalam bendera cara bahasa, ngono kuwi ya haji. Tapi cara syari yaitu pergi ke Baitullah dalam rangka beribadah. Umroh niku mut niki cara bahasa namanya umroh adalah ziarah. Ziarah niku bahasa Arab. Basa ndongkone sejarah. Ya. Lek mbah mbiyen niku ziarah sambang dulu kan sejarah ana le sejarah. Bucah saiki dia mau sejarah dikira pelajaran nenggone sekolahan. Sejarah itu kan riwayat hidup lah. Bucah saiki pahame ngono lek wong biyen sejarah iku yo pokoke sambang dulur sini sejarah.
dibahasa sederhanakan sejarah lek amrih pahami gitu. Lek cara kene ya rono ya sonjo lah. Sonjo iki kan ya mangedulur sonjo ngene tangga iki ziarah. Cara bahasa itu bisa dikatakan umroh juga. Mangane lek pitik ra mulih-mulih pitik memumroh nyang ndi. Gitu ya. Umroh nyang ndi krana arepe umroh nyang ndi ku kabotan wong cuma malah umroh nyang. Karepe umroh niku wae. Kan keluyuran. Jadi lek napa niku umroh dalam segi bahasa tinjauan dari segi bahasa itu artinya keluyur. Keluyuran cara wong biyen ya sonjo. Sonjo iki kan ya wis ngoten niku cara dimaknani wena ya unao unaono. Dadi umpama kaji dimaknani unaono, umroh dimaknani unaono ya pas. Cara bahasa sederhanane ngoten. Dewe maca sing ngoten niku unaono pinggir Ka'bah mubeng ping 7. Gitu. Mulai songkom g, saking niku hotel, misalnya Arab kaji, niat saking hotel, niat nawaitul haja, wa akram tubihi lillahi ta'ala, niat tegur niati, baudal ke tegur ni Arafah, wad, seneng kono ya pokoknya neng kono drak, mbuh neng kono nyapa una, wim lo kam, laku diloi, pondok ane, wong liya, ya rapa apa, si penting ojo metu teko Arafah. Nah wong ngoten. Kowe jegidhek nang kono ya wis sah. Niku jenenge wukuf. Mantun magrib bodalke ning kene Muzdalifah, jenenge di kerangkeng ning lapangan nombo enten pagere mubeng, itu namanya Muzdalifah. Mabit bil Muzdalifah lek biyen bahasa Quran Masyaril Haram. Fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha 'inda mas'aril haram. Mas'aril haram itu adalah Muzdalifah. Ini saking Arafah dikene Muzdalifah mabit. Mabit ora kudu turu. Nginep teng kene Muzdalifah ora kudu turu. Ning kono ya klontrang, klantung rono rene pokoke ora wedi ilang ora apa-apa. Ingat deh, begini Muzdalifah pokoknya orang metu kok Muzdalifah, gimpun. Oh, nah, lagi sampai ngliwati tengah wengi malam riyoyo besar nih kok. Lagi bar tengah wengi bar jam rolas. Ini gue masih otak kau nih gue Muzdalifah setengah rolas, setengah jam tok begini Muzdalifah. Nih gue diarani mabit. Kowe bar jam 12 niki wis kenek metu saking Muzdalifah nuju tenggene Mina. Niku jenis mabit ning gone Muzdalifah. Lho kok ten wis ngoten niku tok. Ning gone Mina nggih ngoten, mengke mbalang jumroh. Wis ngoten niku ki padahal tendone Mbah Panji niku kalih nggon balangan jumroh niku waduh. Nek 4 kilo. Enten 4 kilo ini. Waduh. Gak butuh enten ojek, gak ono kol janggul butuh enten. Hanya bisa ditempuh dengan berjalan kaki. Niku. Dadi arepe budal ning gone Jamarot gening balangan jumroh melaku. Mulih yo melaku. Lek kene asam urat ngene nyuwun sewu. Jan iso mbedhedhek ning dengkul. Lho nggih. Lho ngoten iki mlaku, mulih mlaku. Sing ngoten gek bendina selama 2 atau 3 hari. Sing ngoten niku to, masyaallah. Mantun bali tekene Mekah tawaf ifadah. Mek klontrang klangtung nang pinggir Ka'bah, mubeng. Bismillahirrahmanirrahim. Dimulai saking Hajar Aswad mulai berjalan ngubengi Ka'bah, mengitari Ka'bah selama 7 putaran. Jadi sudah namanya toh, pokok mubengi bener, gak batal, gak kena najis. Namun ini kudu.
niku jenenge tawaf. Wes sing rada abot teng ngriki niki mergo tidak ngempet ya, lek pengen ngentut ya ngempet, lek ra wani ngomong gitu. Ya, gitu ini ngempet. Lah mengki bar tawaf cukup minggir ning nggon pesangen, nggon sangi niku wae mlaku antane Shofah ning kidul Marwah ning lor. Ya wis klonar. Wis ngono e mulih celuk kaji. Nggih celuk pak. Jadi ya, inilah. Ini kalau kita itu tidak memahami ritual-ritual pekerjaan-pekerjaan seperti ini, maka nanti yang timbul ucapan kaji ki mek unak-unuk ngene kita. Lah ini karena apa? Kurang memaham, kurang memaham.